Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulana shalli wa sallim daiman abada 'ala habibika khairil khalqi kulli. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته كل هول من الأهوال مقدحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إخوانهم الأنبياء المرسلين ملائكة المقربين الخلفاء الراشدين أولياء الصالحين سلطان أولياء سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه صاحب البردة سيدنا الشيخ محمد الحسين صاحب السر حذيفة اليماني Syedih wisparani Allah, syedih syedih Allah, berbas wajib jami'i asamina fi baqil gharqat wa fil ma'ala wa asamirin khud wa syuhada filosofin jami'il awliya ulama ya Allah nama akbar wa hadar wa rafaqim muqaddam Muhammad bin Ali ba'alawi sahib radim al-hamim wa dhullah al-haddad al-hamim wa lima hamsi sahib dhuran wa asyaf al-adas wa alihi wa rasul furi wa sahib al-adas wa alihi wa Allah salam salam wa rahmatullahi wa syedih maulana malik burayim Sayyid Ali Murtada radina sadri sayainu lakin wanjiri wa farudulana wa luhumul fatiha Yang sepah, moro sepah, bangga kulo kali panjenengan, asatid, murid, setuyo dere, wargo, tanggi, konco, jamaah, ikan sampel maksud nasanya Allah. Allahumma firlahu ma'afihim, afwanum ya Allah. Wabarakatuhlana ulahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Khususnya Allah sahibnya Kamadullah Abdullah bin Muhammad Gilir Allahumma barakallahu anhu dzalik jannah wa yanfa'una bi anwar ma'asirin Allah bin Abdul Qadir wafrudhu lana wa lahum al fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ingkang sakit mugi paringi saras selamat dunia akhirat khususipun ibu ni moro sepahe beban ibu moro sepahe Pak Nafian yang kena rambut kawula utal kula sakit ya Allahumma shfi maradona anta shafi la shifa shifa la yughadiru saqaman ya Allah al-fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Surat al-ladina anumta alim wal-ma'adib alim wal-dhalam Allah Mugi setuju binaringan sejanipun dikabulakan Allah Ta'ala dicukupi sandang pangan papan kali Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Fatiha Alhamdulillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Rahman Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim Surat al-ladina anumta alim wal-ma'adib alim wal-dhalam Amin
Mugi diberi kesempatan ziarah kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah SAW di Madinah Munawwarah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim amin. Mugi sedaya dipun putra putri ingkang saleh salihah ilmune manfaat dunia wa akhirat. Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ingkang gadah sedaya gadah putra dikampakaken kalih Gusti Allah hajat dunia akhirat termasuk Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ya Allah waqdi anna rabbana kullad duyun qabla an ta'tiyana rusul manun. Mugi saderenge utusan kematian nyambut kula kanthi panjenengan boten wonten hakul adami dumateng kula kanthi panjenengan. Allahumma ya Allah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, hamdan wa syukran liman qala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul 'adzim. Shalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'da, ya Allah, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tina mahabbatak wa marifatak wa mahabbatan nabika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ja'al khaira umrina akhira wa khaira a'malina khawatima wa khaira ayyamina yawma nalqa birahmatika ya arhamar rahimin. Yang menghormati sedoyo ingkang hadir, para bapak, ibu, adik-adik sekalian, alhamdulillah memasuki tanggal 16 Zulqa'dah 1443 Hijriah, 12 hari lagi menjelang datangnya bulan Zulhijjah. Alhamdulillah kula kalih panjenengan masih diberikan kesempatan oleh Allah saged kepanggih wonten majelis pengaosan ini. Semoga menjadi wasilah kita ridhanipun Allah turun temateng kula kalih panjenengan sedaya bejang diberikan husnul khotimah indal maut wa rahmatan ba'dal maut amin. Allahumma amin. Salawat salam kita tetap terus tercurah temateng junjungan kula kalih panjenengan sedaya istighfar Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'da. Nurusaken wonten kitab Nasoihul Ibad wonten halaman 64 nek kitab kula niku. Rawahu Abu Na'im wa ruwiya annahu sallallahu alaihi wasallam maqala ma min ahadin yalbasu sauban. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Qala ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fiddarini amin. Kalau yang terangakan ujub niku mboten disenengi pangeran. Apa maning ujubi wong sing ahli zuhud Gusti Allah tambah mboten seneng. Ono wong ujub, ono wong bangga, iku Gusti Allah mboten seneng. Apa maning ono wong banggai wong ahli zuhud, wong ahli agama tambah boten disenengi pangeran. Napa sebabe? Sebab oleh sing nglakoni apik niku niku takdire pangeran. Buktine ucapan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula
tidak ada. Nek terus wala haula ora ono duyo sumingkir saking maksiat iku maujud. Tidak ada yang bisa menghilangkan maksiat. Wala quwata dan tidak bisa kuah, kuah niku kekuatan atau ibadah illa billah. Makane leres niku, Pak. Ya Abdul Karim niku. Wakilah niku nek teng ler boyo nek mari subuh maca la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Rodo akeh maca. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Niku terus fadilahi wong sing maca niku esuk-esuk diangen-angen maknane oleh nglakoni apik niku gampang. Lan nglakoni elek niku angel. Sampeyan coba sampeyan lakoni. Dadi subuh niku rada akeh. La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Iku esuk. Dadi krana ucapan niku la haula niku ga ono sing iso nolak maksiat kecuali pengen. Kok sampe ati maksiat mangel. Males wis insyaallah. Ati maksiat iku lho Pak. Maksiat lo macam-macam lho. Liwat opo ae setan iku. Gudho. Iku carane niku. Wala quwata. Sampe ibadah akhirnya semangat. Gara-gara nopo la haula makane kula nek ndonga niku njaluk barakah la haula wala quwata. Allahumma ya Allah bihaqqi la haula wala quwata illa billah ij'alna min ibadika sholihin. Ya Allah barakah la haula wala quwata jadikan saya ini hambamu yang baik. Mesti ngono. Wong niku nek sederhana wae wis wis urip wis sederhana ya. Aman-aman. Nah, ujub niku gak pantas wong iso nglakoni ibadah itu pangeran pun. Dawuhne Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma min ahadin ora ono utawi saking wong suci. Yal basu kang nganggo sapa ahad sauban ing klambi. Basa kita pi dodot niku klambi, dodot. Liubahi, liubahi adapun ngagungaken sopo ahad bi kelawan sop wong gawe kelambi niate sungguh fayamdur mongko ningali sopo annasu menungso ilaihi maring ahad hati-hati illa lam yamdur angin kejaba ora bakal ora gelem ningali sopo Allah Allah ilaihi maring ahad orang yang niat memakai baju bahasanya kelambi Pak kelambi ini kelambi supaya didelok wong wong iki akhire ngguna awake dhewe ati-ati pangeran iki lho mereka ndelok yaumul kiamat dina kiamat hatta yang zahu sehingga nyopot sapa akad ing saub terus mata mana zahu nggih sehingga nyopot sapa sapa akad ing saub sampai dicoplok iku bahasa iklami berarti saat ini wakil pakai iklami tau sepeda, sepeda motor, motor. Niati liubahian, liubahian itu niati ngegung no, ngegung. Pokoknya cek ketok sakit lah model motor. Masya Allah, mana nih? Sing model mulu gak suwe pak. Terkenali gak suwe langsung mimpes. Soalnya gue siapa gak seneng. Sing buatan enak gitu nopo. Sing gak enak nih lam yang dur. Yaumal kiamat gak didelok pangeran delok kiamat. Kati reken Pak, ana enak mboten direken. Niku Gusti Allah, Pak. Ana wong lho Pak nek teng kitab gak ngimpi Kanjeng Nabi sedina niku. Niku wis nangis. Kalau maca teng kitab fawaid ana wong gak ngimpi sedina niku wis nangis. Masyaallah. Dani yo nangis dina kiamat dak didelokne. Gara-gara niku. Mangane iki contone kelambi. Berarti gak kelambi tok sembarang ya. Sebab nopo sih kadang-kadang ono wong sing gak mampu tuku kepingin iku Gusti Allah. Ha kae iso tuku wong iki le. Wong iki gak iso tuku. Wong iki gak iso tuku. Makane nek mangan hati-hati ono soteko ya. Sampeyan nang mangan nang warung nek iso ono wong njaluk sampeyan kei wong nang warung.
ono wong ngene sampean kei ngono ojo mangan ya wong jalu ono ngamen sampean kei ati ono wong sing nek susurusan kok mbek pengen sampean jangan sendirian ampun niki maknane ngaku makan rawahu riwayatane hadis sop at-Tabarani Imam at-Tabarani waruya landen riwayatkan apa annau satune Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waiha ibni Adam waiha duh kerusahan napa niku ibnu Adam haifa kaya apa yazhu gumedhe sombong innama huwa ing pastine utawi bani Adam iku jifatun datang bakal besok tadi batang. Bagaimana seorang anak Adam, kita kan anak Adam, kan besok juga jadi jifah. Jifah itu batang. Ono bat, menungso mesti tadi batang pada mati. Tapi ono sing dimulyakno ambek Gusti Allah, walaupun wonge dudu napa niku nabi. Contoh wonten tiyang muadzin muhtasib. Kalau ini ngakan, ono uang ahli adhan sing muhtasib ikhlas. Tukang adhan sing muhtasib ikhlas. Tidak jaluk bayaran. Tiga iyo gelem, tapi gak jaluk bayaran. Sing muhtasib, sing ikhlas. Lho, ngoten niku nek teng kitab Zubat, niku dipadakno nabi yang nanti kalau mati jasate seutuh. Nek imam gak dijamin, nek tukang adhan dijamin. Napa sebabnya? Tukang adhan ini kalau disik di sini nih bang imam. Durung adhan, tukang adhan ini wis wudu disik. Imam sik turu. Mangkane istimewa. Mangkane wong sing gelem mandan niku, masyaallah. Dan kudu tepat waktu. Niku di anu wotu, rata-rata sampean delok marbot-marbot yang kemudian makamnya dikeduk, niku rata-rata tukang adhan. Mali wong sing hamalatul Quran wa amilati. Wong sing ngapal Quran tur ngamal. Niku wudu. Utowo wong sing ahli amal ikhlas. Niku wudu. Niku batang tapi wudu, gak iso batang wudu. Wonten male, Pak. Wong sing gak ngrasani wong tur gak ngrasani panganan niki sing sing jenengan gak ngrasani wong mboten purun gak ngrasani wong gak nomor kali gak ngrasani panganan gak dikomentari kan nabi niku ida aradahu akalahu wa ida karihu tarakahu nek gak seneng didekek nek seneng dipangan gak cocok wis meneng teke. Gak usah dikomentari. Kurang garing oleh iki mau. Iki mau ngekume kesuwe. Sopo sing goreng ini ya? Ono barang. Ono atos. Tapi entek. Sing sing enak tapi entek ini lho. Dikomentari tapi entek. Iku paling bahaya. Rusak body. Kalau rin teng waru ini enggak ada konco jenenge Eko wis mati arek. Mati konco ke SMP. Niku nek dijak mangan ngoten niku, mesti ngomong ngene. Dijak mangan sing enak pore ngrusak body. Rusak body. Tegese biar bisa bersyukur gitu. Bersyukur kalau sing ya Allah. Keliling tak lagi ya mangan sing enggak ada syukur. Alhamdulillah. Makane ono perkara sing gare sampean niku diri dane pangeran teng kitab Riyadhus Shalihin ne ana wong mangan kok ngucap alhamdulillah mari ngombe alhamdulillah Gusti Allah ridho. Amin buka teng Riyadhus Shalihin Imam Nawawi juga. Ida akal abdu aklatan fahamidallah wa ida syaraba syurbatan fahamidallah maka Allah ridho. Enak. Mangga nih golek ganjaran mangan iku jelas. Jelas keterima nih mangan nih lo, mangan itu sendiri. Mau mana ngabut dengan saya itu? Kalau nanti si tonjengan buah lah balik. Ada kitab namanya Tuhfatul Mardiyah.
Ali Abdul Majid Ali Al-Adawi niku kalau contoh balik-balik ono wong ati diser nang rokok tangone apa diser nang rokok niki niki amalan iki rang gak duwe amalan dengar iki gak kumpul ambek wong alim ta gak sak kampung ta mboten gak kumpul mboten gak sak tonggoan mboten jenenge dudu jenenge wong alim sanes. Gak tahu ndayo me wong alim mboten nate. Gak tahu mangan panganan ni wong alim mboten nate. Ayo makanya makan-makan kula mboten ngrasa alim mboten nate. Pokoke mangan muga-muga barokah tetep. Dengan makan tuh akan saling tolong-menolong gitu. Kula terus terang. Dengan makan ni Anda makan itu walaupun titik 10an niku makan. Makane kula ben Indonesia Maliki Said Muhammad ono lengseran melok mangan. Ngetet kula pangan. Saya yakin itu ada berkah. Saya kata nah, kan ini pun berarti kalau lagi malih nek wong wutu-wutu niku biasa gak jadi jifa. Tapi menungso umumnya jifa jadi batang. Yuk dikang nglarakaken apa? Sana sapa niki sapa Ibni Adam man ing wong marokang liwat sapa man bi kelawan ketemu Ibni Adam. Batang ketemu ambu kan. Kuburan mawon nek sampe anu sering anu nek malah dikeduk niku saya niku kadang-kadang saya ambu ambu badang rek badange menungso ngene ngubur niku sing apik memang sak dedek sak pengawe repot sak dedek sak pengawe sak menen lha tapi sing nduduk sak meni terus terang nek nang mburi niki yo bangkeane cuklek sak dedek sak pengawe sak jancok. Tapi untuk tanah-tanah sing mboten saged, Pak. Terus teng sepanjang niku. Ngene Ya Imran Hamzah, Ya Saleh Qasim. Niku sak menten. Dijerono ambles. Dijerono ambles. Nek sing asing biasane wong niku sak menten urukane dadi sak detik sak pengawis. Sing bener dok bisa temen amin. Tapi yo nek wis kadung gedhe sak mono, wong gak iso munggah. Tapi ya pokoknya insya Allah nutup ya. Sing penting lagi dimakamkan. Ya insya Allah itu supaya tidak bau. Bun, ini kita is pokoknya paringi selamat dunia akhir di sunang pengen mesti selamat ya Allah. Bun, terus Marobi Ibnu Adam. Marro kang liwat di kelawan aman sapa Ibnu Adam minat turabi saking lebu khulikong kang dentitaken wa ilaihi lan maring turab yasiru dadi bali sapa Ibnu Adam menungso kok ade sombong wong teko lemah ngono meni yo bali nang lemah padha lemah masyaallah awak dhewe mung lemah kita ini ardiyah bukan samawiyah. Ajaran kita samawiyah. Kita kan sakjane penduduk langit, Pak. Tapi kita punya unsur bumi. Nanti kita dikembalikan di langit. Ngoten, Pak. Mangane awak dhewe KTP ini KTP swarga. Ojo gelem KTP kene. Dene nang kene lah anu KTP ini lah anu NIK nang kene. Tembe kok nggih wonten. Tapi sampean KTP swarga. Pun rawahu riwayat hadis sapa Ad-Dailami Imam Ad-Dailami. Pun niki sing terakhir. Terakhir artinya dalam bahasan ini. Warya'u lan pamer minal ibadi saking pira-pira wong ahli ibadah. Pamer Gusti Allah mboten seneng. Apa maning ahli ibadah kok pamer tambah mboten seneng to? Ani. Dadi pamer niku Gusti Allah mboten seneng. Apa maning minal ibadi saking pira-pira wong ahli ibadah. Iya udah hati-hati, masuk kulon udah hati-hati pak. Dibedakan ya antara ini melakukan dan kulon niati ini enggak menunjukkan kan kulon niati iki lo kok ini deh. Iki cara nih ini, ayo semangat itu saya niatkan itu. Nek hanya untuk menunjukkan, makanya sering kulon hati-hati. Nek dalu, sampai nek dalu, nek sampai melek ojo ketok no sampai niku nek ngelakoni. Tapi artinya tahajud, mau ngetok no tahajud, alhamdulillah tidak usah. Ojo ngomong sampe alhamdulillah aku mari sahur. Ya wis kon sahur. Aku mari ngopi. Karo ngomong mari ngopi, aku mari ngopi. Jelas. Ojo ngomong mari sahur.
Alhamdulillah habis berbuka, habis takjil, bakal ompos. Saya mau ini usah perlu, Pak. Tidak perlu ini. Nah, jadi hati-hati. Jadi, nah, yang tatusku yang tidak merusak, merusak amal. Tapi kebaikan perlu ditontonkan, perlu. Sing elek dituduhno, sing api ya kudu, tapi jangan fokus ke pribadi seseorang. Nek iso, nek iso. Tapi kalau nek nek kadung pribadi niate sampean toto, niate sampean. Bun. Terus ane, kala dawu sapa Gusti Kanjeng Nabi Muhammad ruya. Ruwi yang diwatakan apa anna usatuni Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala dawu Gusti Kanjeng Nabi iyakum medya sira antakhlitu yento nyaruk nyato nyampuri surgabe ta'at Allah ing ta'at Gusti Allah bihubbi sana'il ibadi kelawan demen pujiane kawulo-kawulo fatuh bito fatah bito mongko dadi lebur apa amalukum biro-biro amal sira kabeh. Hati-hati, jangan kau campur taat kepada Allah dengan khubbi sana'il ibad. Maka ini nek haji umroh wa atimul hajja wal umrata lillah, sempurna no haji umrohmu lillah krono penge sing enak niku gak jalo ngapun terus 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 sing enak niku kados wingi sing mati wingi aneh Ridwan Kamil wingi apike muncul kabeh apike muncul kabeh ngewangi iki anu iki supir ngomong masyaallah kok itu apike kok apike. Tadi arek kata medhi jan tapi apa itu ta? Sing bahaya ku mati, eleke kata kabeh. Pun yo iki sing bahaya, Pak. Bar mati eleke kabeh. Itu kabeh. Aku dibilah medhi. Ani lho sing kok arek koyo ngono ku lho istimewa, Pak. Di api itu kok lho. Ya to apa? Jadi orang itu ketika wafat kebaikannya muncul. Masya Allah. Niki sepeda ini ki kalau rian nel kalau pakai Alfia bin Gusmi Daono Gusmi kono cerita nu aneh-aneh pak Gusmi Daono malu pun ono umbar nasi nek nembot tempat sepeda CL Pro zaman zaman niki ditumbasakan Gusmi kalau cerita ni sampai orang bodoh ni niki nggak ada ni niki nggak ada ni yang baik begitu kebaikan kebaikan terus tak usah ditambahkan. Kersane dados celengan panjenengan yang diterima di sisi Allah. Pun rawahu riwayatkan hadis sop at-Tailami ma at-Tailami. Wa amma wujudul hamdi anapun te wujudi pujian minan nase sing nuso kok moro-moro wong muji sampean. Amin tak eling loh. Kalau nanti 96-97 nanti ketemu Hakim tahun 97 ketemu Hakim. Udah niku arek-arek Persib ngaji teng akhir. Jamane sinten iki? Penyerang itu, penyerang Persib niku. Adat Sudrajat. Wah, kok ini adat. Kok ini adat ngaji teng akhir. Ngajine waktu niku manajemen kolbu. Kalau melok ora. Ada satu hal yang membuat saya tanya kenapa kok bisa begini? Orang itu kadang-kadang di posisi yang tertinggi ketika diuji dipuji wong geblak enggak punya mental juara tayas tuh Pak sampean duwe anak ya duwe anak semestinya kan kalau baik kasih reward dikasih penghormatan tapi kanca-kanca masyaallah hebat karek pinter meneh wis gak pinter biasanya juara siji malah gak asare juara parbalan badminton baru mau dipuji menik kalah kalah ini gak kuat maka sempurna nih Sayyidina Abu Bakar itu gak ada coro nek dipuji wong nek disangka wong mbapik mbelek ndonga ning ngeten Allahumma ij'alni khairan mimma yadunnun iku tenan iki sampean kesane punya mental juara. Sampai di posisi apapun, sampai jadi pimpinan. Tadi pimpinan, tadi kepolo, tadi diangkat. Dipuji wong, sampai tetap atas. Allahumma ja'alni khairan mimma yadunnun. Allahumma ja'alni, ya Allah, ngantetusakan kulo. Khairan langkung saya,
mimma saking barang ya dunun yang mereka sangkakan Gusti kulo disungguh sae kali tiang tatosan kulo langkung sae disungguh api sampai tetep luwe api. Tapi sampai nanti kudu pancet boleh gak oleh berubah nek berubah sampai berarti ngapunten sampai termasuk wong riya. Contoh misalnya ini kuwi kula tanya sampai ketemu wong bengi gak turu. Masya Allah jam lurus jam setengah papat sampai nang landar ketemu wong mendalang ditakoni masya Allah dipuji masya Allah ngikure setengah papat terus nang landar menik gak kuat disui jam telu. Masya Allah jam telu wis nang langgar. Wah dipuji. Diunggahno maning. Mene jam loro nang langgar. Mari ngono dipuji maning. Suwe-suwe turu langgar wong. Lu ngono iku jenenge malah gak ikhlas. Dipuji gak dipuji kudu pancen. Mangane ngene. Allahumma ij'alni khairon mimma yadud. Dados saken Gusti langkung saya tinimbang sangkane tiyang-tiyang. Sampeyan disok ke api, lu ya api. Sampeyan disok elek tetep sampai jaluk lu gape. Wong iku lu gak tepak wong ngene. Allahumma ij'alni khairan mimma yadun. Iku carane kita punya mental juara. Saya itu sampai disongko elek atau ngene. Allahumma ij'alni khairan. Ngene kula ngoten. Kersane lho nang nisor yo enak, urip nang dhukur yo enak, nang tengah yo enak. Dadi apa sembarang. Allahumma ij'alni khairan mimma yadun. Terus sampai kuwataken. Artinya kersane kuat. Pun terus-terusan ini ana wong muji wonten minan nas min ghairi ayyuhibbu kelawan tanpa demen sapa sakas ing hamad fala basada opo sampe ndak jauh dipuji dipuji kersane tapi sampe tonton ati ini Allahumma ij'alni khairan mimma yadunnun ya Allah jadikanlah saya ini lebih baik dari sangkaan orang-orang amin langkung saya Gusti ini wasana. Insyaallah, saya itu Pak, olah nang. Kene opo yo arek mari juara kelas mari plus miso. Kok gak iso konstan? Oh, bukan mental juara, enggak punya mental. Itu sing paling penting. Oh, makane Persib ben kok dikalahno Persebaya, angel Persebaya ngalahno. Zaman niku adat kuat Persebaya ngalahno cahel. Artine kuat. Ya, pun. Diteruskan fala ba'sa mongko ora apa-apa nek gak niat golek pujian fala ba'sa bi mongko ora apa-apa bilan hamd li anna qrasatan kelakuan iku laisa ono iku riaan rupane itu bukan pamer tidak engko dipuji saja hanya saja taulah diri dipuji tambah iki wae tambah jangan biasa lah biasa kumpul ya apik dadi mangsangane wong-wong gitu. Kama kaya barang ruwiya kang den diwetakan apa ma an Abi Dzar sing Abu Dzar Al Ghifari radhiyallahu an qala dawu Abu Dzar kila den ngendikaken li Rasulillah mari Gusti kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam araita apa to berusiro kanjeng Nabi dawu arrajula ing wong lanang tahukah engkau tentang seorang laki-laki ya'malu kang ngamal sapa rajul al amala ing amal minal khairi sing kebaksat. Kamu tahu enggak ada seorang laki-laki yang berbuat amal baik, melakoni api wong. Wa yahmadun nas, marungono kabeh padha muji. Masyaallah wong iki rek. Kabeh muji. Alaihi ngatasé rajul. Nggih kanjeng Nabi. Qala dawuh kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tilka ajilu busyrul mukmin. Iku ngono ngegini kebungane wong mukmin. Tegese iku bonuse wong mukmin. Dipuji dak kok. Ana wong ngambil iku ono bonuse yang diberitahukan oleh Allah kegembiraan bagi seorang yang tapi hati ini kuat. Masyaallah wong iki rek masyaallah wong ya. Seneng ketemu wong ngono kuwi. Wah. Makane awak dhewe wis pentingin lho, Pak. Urusan nabi iku ambek Gusti Allah. Ya napa cara nabi sampean kenali Gusti Allah. Sampean kenali kanjeng Nabi lan napa-napa sing diperintah Gusti Allah kali kanjeng Nabi. Napa berarti ilmu, Pak? Terus saya itu. Kanjeng Nabi ngengken sembahyang, sampean sembahyang. Yo napa carane? Mulai carane sembahyang, mulai wudu. Pala balik pak wudu kalau sampean nang pak wudu ayo wudu.
derek tanglet. Sampai nek wudu wis mulai taben, kula-kula pun sanjang. Sampai wudune pun mulai tengah nuta, pun mulai teng njaba ni jeding pun. Dereng nggih. Dereng kula bangun Ustaz, nek iso njaba ni jeding, nek iso. Tapi nek iso banyune dhewe, aja banyune tangga. Lho, apa? Keresahane PDAM sampeyan niku kecatet ibadah dan sampeyan. Saya caket kok. Dadi entek sak menten mboten napa-napa damel wudu. Nek esuk wudune di tempat wudu, sampun matur njenengan. Wudu di tempat wudu adalah upaya yang baik sesuai yang dianjurkan Kanjeng Nabi. Termasuk wudu di tempat tidak wudu. Termasuk barang sing nyeretaken rezeki wonten ing tinggi tapi niku Pak. Termasuk barang sing yamna'u rizq itu adalah wudu di tempat kencing. Nek iso ngono wudu kecuali gak ono maneh sak yo maneh. Kalau bisa itu. Nah nek wudu pas niku lho Pak, tolong pas koyo usap tangan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma nas'alukal yumna wal barokah niku lho Pak ben sampeyan selakon ngendai. Ya Allah kula nyuwun yumna. Nyuwun keberuntungan wal barokah lan barokah. Wa na'udzubika minas su'mi wal halakah dan saya berlindung dari apes wal halakah lan hancur. Tangan sampeyan ku sik mandi Pak tangan sampeyan. Gengene oke, gengene tangan sampeyan. Jadi diurui kali Kanjeng Nabi lintang kitab Bidayatul Hidayah ini Imam Ghazali ini Allahumma nas'alukal yumni Allahumma nas'alukal yumna wal barokah wa na'udzubika minas su'mi wal halakah su'mi ku apes insyaallah lah bismillah istimewa Pak kalau matur panjenengan kalau tengah cilumpur wae nggih kalau sanjang dalam kitab Syabdul Qadir Jilani Al-Kunyah bismillah diandapaken itu Pak mudun bismillah ghim niku mendung itu pindah ngetan angin leren kepinruh bismillahirrahmanirrahim mari kita ngampun ten ru napa ru sing jenenge hewan ngenteni bismillahirrahmanirrahim masyaallah dengan menyebut nama Allah kalau mau kula ibarat ngeten nyebut jenenge wong wae iku wis medeni. Astu. Misale sampeyan ono operasi. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi. Sampai Kak Gohel. Rumahnya mana, Pak? Saya sampingnya pendopo. Pendopo mana? Kabupaten. Apanya, Pak Bupati? Ya itu satu tempat dengan saya. Padahal tonggone yo. Lu ngomong ngotriku, wis mandi saya. Sampai sinten, Pak? Bagaimana saya menyebut nama orang saja. Saya anaknya ini. Saya anaknya jenderal. Nyebut menungso iku wis penting. Apa maning nyebut sing pindonyo. Bismillahirrahmanirrahim. Istimewa Pak. Aja remeno bismillah. Makane kullu amrin dzibalin lam yubda bi bismillah fa waqta. Bareng apik gak bismillah. Didik bareng bismillah. Mangan bismillah nyambut gawe. Sing penting sekolah, arek-arek sekolah. Nggih, nek nyakoni arek-arek nyangoni arek sekolah. Nyangoni tek tetangani, kon maca bismillah. Bismillah sik. Nek wis bismillah culno. Bismillah sik. Sebab nek wis bismillah, aset terbesar kita akan berkah. Sebab paling gede aset jenengan ku ana, Pak. Aestu nyambut gawe, Fred. SPP, Fred. Sangu, Fred. Les. Fred catet-catet aja, catet-catet itu entek, catet-catet. Tapi ini wow, ayo bismillah. Karena aset terbesar kita, ayo bismillah. Nah esok ditawai, ayo bismillah. Manfaat dunia akhirat, ayo bismillah. Bengas, penyangoni sampai nulis bismillah cul nuarin. Insya Allah toto pangeran di. Insya Allah mau kau ke toto. Ulung kali baca dengan. Amin Allahumma, amin. Terus dipuji kados ngoten mboten napa rawahu muslim. Mungkin kalau ada yang tanyakan monggo ne Allah sing tak. Enggak ada kita tutup dengan doa nggih. Al-Fatihah lillahi syukur. Ya kana nasta'inu bis-shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim wa la 'adzaba.
hajat kulo kali panjenengan sedoyo. Ya ngapunten Pak Kahiri, mumpung ana sing haji, sampeyan dongakno. Jamil hujjat wal umar fi hadzal am. Carane ngoten. Fatihah ben wong sing haji, sing umroh tahun iki. Muga-muga mampir. Engko malaikat ngomong, sampeyan yo kaya. Dadi caranya apalagi ada pesawat ya, Pak. Jamil hujjat wal umar fi hadzal am. Ya Allah, jamil seluruh yang haji-haji, yang umroh di tahun ini, ya Allah, berikanlah kemakmuran. Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalik wajhikal karim wa 'adhimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Sallallahu alaika ya Muhammad, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, assalatu wassalamu alaika ya Habibullah, assalatu wassalamu alaika ya khaira khalqillah, assalamu alaika ya Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qad qadhira adni ya Rasulullah. Allahumma nasalka bi annaka antallah la ilaha illa anta al-wahid ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma bihaqqi la hawla wa la quwwata illa billahi al-'azim ij'alna min ibadika as-salihin. Allahumma ya Allah ya auladana wa talamidana wa ahlana ya wa ahibbana wa muhibbina wa ahlahum ya Allah min ahli al-'ilmi wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum من أن الشر والضير إنك على كل شيء قدير. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا يا الله الذي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرة الذي فيها معادنا واجعل الحياة يا الله زيادة في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر إنك على كل شيء قدير. Allahumma jal khair umrina akhirah ya Allah, katasakan umur sing saya umur ingkang terakhir. Wa khairu amalina khawatimah, amal ingkang saya ya Allah, tutupan khusnul khatimah lana wali awladin wa habbin muhibbina wa umana ya Allah. Wa jal khairah ya ayyamina yawm wa nirkaw ya Allah, katasakan ya Allah hari terindah kami ketika bertemu denganmu ya Rabb. Allahumma ihtim lana bi khusnil khatimah fi khairin wa afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Ihdina as-sirat al-mustaqim, as-sirat al-ladhina al-ta'alim wal-mu'adubi alim wa-rabbun amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu alaihi nabi Muhammad. Mawlaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Muhammadun asyraful arabi wal ajami Muhammadun khairu ma yamshi ala qadami Muhammadun basitul marufi jami'uhum Muhammadun sahibul insani wal karami Muhammadun dajurus lillahi qadibatan Muhammadun sadiqul aqwali wal kalimi Muhammadun sabitul mizaki hafidhuhum Muhammadun tayyibul
أخلاقي وشيامي محمد رويات بالنور طيناته محمد لم يزال نور من القدم محمد حكيم بالعديد الشرفين محمد معدن الإنعام والحكم محمد خير خلق الله من مضارب محمد خير رسل لله كلهم محمد دينه أكن دين به محمد مجملا حقا على عالمين محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم محمد زينة دنيا ومجدها محمد كاشف الغمة والظلام محمد سيد طابت مناكبه محمد صغاه رحمن بالنعم محمد صفوة البر وخيرته محمد طاهر من سائر التهم محمد ضاحك للضيف مكرمه محمد جاره والله لم يضام محمد طابت دنيا بمعزته محمد جاء بالآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شفيعنا محمد نوره الهادي من الظلم محمد قائم لله ظهمام محمد خاتم لرسل كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان
لا إله إلا الله المشكور بكل لسان لا إله إلا الله المشكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان الأمان من جوال الإيمان لا إله إلا الله الأمان الأمان من جوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان يا قديم الإحسان كم لك علينا من إحسان إحسانك القديم يا حنان يا منان إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك شر ما قضيت صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ربي زدني علما وارزقني فهما من الفهم.